الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لرضا الله ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وخانهين الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مزواج ولده وذريته وآله وصحبه والشهداء والعلماء والأولياء الصالحين والمؤلفين والمصنفين وآبائنا وأمهاتنا وجدودنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها. سنة روحي الإمام البخاري والإمام ابن جمرة ومشايخما أمدنا بأسر وتعالنا من بركات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita tunggaken kagem jamaah ingkang nembe nandang gerah khususipun Pak Awit, Pak Dahlan ingkang sak menika nama lan keluarga kita sedaya termasuk Pak Rurun lan mbok bilih mboten kasebat asmanipun. Mugi-mugi Allah taala enggal paring kesehatan dipun paring kesehatan lahir batin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fili wa liwalidayya wa jami'il muslimin amin. A'udzu billahi الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير
ساحر فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي وجند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور فمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darani amin ya Allah rabbul alamin. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma apa ana satemene Ibnu Umar iku sami'a mireng sapa Ibnu Umar an-nabiyya ing Nabi sallallahu alaihi wasallam yanha nyegah sapa An-Nabi sallallahu alaihi wasallam
antu sabbara ing oleh den pateni kanthi alon-alon apa bahimatun hayawan au ghairuha utawa sakliyane bahimah lil qatli krana den pateni. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadis 216 menika dipun riwayataken dening Imam Bukhari saking sahabat Ibni Umar. Abdillah bin Umar. Dados Ibnu itu anak, Umar sahabat Umar. Ibnu Umar putrane sahabat Umar. Putrane sahabat Umar niku kathah. Tetapi ketika disebut Ibnu Umar, itu yang dimaksud adalah Abdillah bin Umar. Sebab Abdillah bin Umar niki putrane Umar bin Khattab nggih sahabat sebab manggihi sugeng Kanjeng Nabi, iman datang Kanjeng Nabi, dan beliau termasuk sahabat yang penting dalam penyebaran ilmu. Kranten Abdillah bin Umar niki piantun ingkang dening Gusti Allah dipun anugerahi apalan ingkang kiat. Pramila Abdillah bin Umar ini termasuk satu di antara 7 sahabat sing paling kathah ngriwayatke hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekedhik riwayat Abdillah bin Umar. Abdillah bin Umar niku Pak niku termasuk sahabat ingkang gadosaken kados pundi Kanjeng Nabi ibadah dan di mana beliau beribadah. Kanjeng Nabi niku ibadah ngoten digatosaken dening Abdillah bin Umar. Sak enggone. Jadi tidak hanya bagaimana Kanjeng Nabi beribadah, tapi termasuk tempat yang dipakai oleh Kanjeng Nabi ibadah. Nah, mungkin Kanjeng Nabi sampun meninggalkan tempat nggon sing dinggoni Kanjeng Nabi niku terus dinggoni Abdillah bin Umar. Jadi beliau ku seneng napak tilas panggonan-panggonan ingkang natos dipun damel ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah saking niku ulama kemudian mengambil kesimpulan bahwa tabarruk ngalap barokah di tempat-tempat yang mulia karena memang tempat itu pernah disinggahi oleh para nabi, para rasul, aulia, ulama, itu termasuk niku wonten dalile. Dalile Abdillah bin Umar niku nindakaken kados mekaten. Nah, wonten hadis niki Abdillah bin Umar mireng Kanjeng Nabi dawuh. Kanjeng Nabi nyegah ya. Abdillah bin Umar niku mireng Kanjeng Nabi nglarang mateni kewan niku dengan cara pelan-pelan. Mateni kewan dengan cara pelan-pelan. Pelan-pelan niku napa lek mbeleh niku kurang cepet, utawa mungkin alat untuk nyembelih itu kurang landep, utawa kewan niku ditokne ora dikek apa-apa sampai mati. Lah mula pramila jenengan sing gadah open-open kudu ngati-ngati, Pak. Lek gadah open-open napa mawon niku kudu ngati-ngati aja sampai kaliren akhirnya sampai teko dini. Masya niku lali. Pramila nyun sewu, kula nu termasuk wong sing gak seneng open-open kewan sing dikurung. Mboten berarti kula
membenci pekerjaan itu tidak. Tapi menggakula resiko. Wonten tiyang niku duwe open-open karena pada waktu itu dia harus meninggalkan rumah. Kayak ndadak. Tiang nek ndadak kadang-kadang kan mboten saged merencanakan, tidak bisa berpikir secara lengkap. Lunga ten mawon. Rong dina ninggalne omah. Lah mulih teko omah akeh kewane sing mati, manuke mati, iwake mati. Sebab menapa keluwen lali ora ke makan. Wonten hadis sanes dipun ceritakan ada seorang perempuan yang disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku ora mergane dheke ora salat, ora mergane dheke niku ora poso, ora mergane dheke elek karo tanggane. Tapi apa? Duwe kucing dikurung, ora dikek pakan sampai mati. Niku lho, Pak. Jadi ada hal-hal yang kayaknya itu sederhana. Alah mandak kewan awake dhewe sampun ningali kewane, tapi lihatlah bahwa itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Lah saking hadis niki Al Imam Ibnu Abi Jamrah niku ndawaken ada beberapa kesimpulan yang dapat kita jadikan pelajaran. Pertama nopo? Pertama, termasuk salah setunggal piwucal ajarane Kanjeng Nabi itu adalah duweni sifat arifku. Rifku nu welas. Welas kepada semua. Ora kok menungso, Pak. Termasuk neng kewan. Sebab napa? Sebab Gusti Allah niku gadah sifat welas. Lan awake dhewe niki dipun perintahkan supados menirukan akhlaknya Allah Subhanahu wa taala. Quran niki, Pak, sak meten akeh niki lho. Niki lek jenengan buka pertama kali. Itu ayat yang tertulis adalah dengan menyebut asma Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sifatnya Gusti Allah niku wadah, Pak. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, kathah. Tapi Gusti Allah niku ketika mengawali kitab suci ini pun ingkang dikumpulaken dalam mushaf ini, itu Allah memberikan sifat terhadap pribadinya itu dengan Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman Rahim niku podo, Pak. Podo dalam arti kedua kalimat itu berakar dari kata yang sama. Kata rahmat, welas. Kata rahmat. Cuma dari rahmat itu kemudian yang satu berubah menjadi Ar-Rahman, yang satu menjadi Ar-Rahim. Tapi sama, akar katanya sama, rahmat. Itu nuduhne Gusti Allah itu dalam mengelola jagat semesta ini lebih mengedepankan rahmat, welas. Welase Gusti Allah niku ning kaulane Gusti Allah, ning makhluk Gusti Allah ora karo menungso tok, ning kewan. Kadang awake dhewe mikir ya, iki enek barang sing haram berat, najis muladhah, tapi Gusti Allah yang nitahne. Ya bahasane babi gitu. Asu. Lha aja diketingi sebab napa? Niku makhluk Gusti Allah. Perkara kuwi najis itu iya. Tapi jangan kemudian itu kita pakai untuk mengolok-olok. Sampai enek barang elek niku diwadani asu. Enek barang elek diwadani babi, celeng. Jangan sampai. Sebab menapa? Awake dhewe niki nganggo barang sing Gusti Allah nitahne. Gusti Allah nitahne.
Lah Allah menciptakan itu ning Quran pun dipundhaken Pak. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Lek barang iki ora enek gunane nyapa dititahni. Kan ngoten. Mbuh itu untuk keseimbangan alam ataukah untuk yang lain. Jadi menungso kuwi ning Gusti Allah iki dititahne ini sebagai objek utama. Kabeh ini kangge menungso. Lah untuk memberikan kenyamanan hidup itu Allah ndadekne wit-witan dengan berbagai jenisnya. Terus ndadekne kewan dengan berbagai jenisnya. Itu jangan sampai kemudian ada yang kita matikan. Nanti mata rantai itu ketika ada satu yang punah maka akan terjadi ketidakseimbangan. Jadi awake dhewe niki ning Kanjeng Nabi diulang dadi wong kon sing arifku duwe sifat welas. Kaya dene Gusti Allah niku mengedepankan rahmat dumateng kaulane dumateng makhlukipun. Pertama itu. Yang kedua, hadis ini kata beliau Ibnu Abi Jamrah itu sebagai bukti welase Gusti Allah ya kepada semua ciptaannya. Kok ngoten? Enek kewan niku ning Gusti Allah didadekne pancen untuk kebutuhan makanan manusia. Sing halal-halal niku lho. Jadi dititahne niku pancen untuk makan, untuk dimakan. Untuk kebutuhan makanan. Bongsone iwak kali, bongsone unggas, sapi kebu, ya. Bongsone napa pitik dan seterusnya itu. Tapi Gusti Allah lumantar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku paring dawuh awakmu lek mateni barang sing iki tak halal nih kuwi carane yo sing apik. Lah niku lho Pak. Carane sing apik. Aja sampai terus enek pitik kabeh 5 terus lek mbeleh ning ngarepe. Kan pitik mesti kecil-kecil ya niku. Jadi stres. Ngerti apa kancane dibeleh. Dia itu punya insting loh Pak, punya naluri loh Pak. Ya, punya naluri. Jadi lek mateni kuwi ya sing tepa slira ngoten lho maksudnya. Aja sampai dikitone liya-liyane. Ya mesti kok budi mesti dia akan berusaha amrih enggak diperlakukan seperti temannya. Opo neh ngerti lek beleh mau wedeni. Ya, lek beleh mau wedeni. Nah, wonten hadis niki wonten keterangane dipun ngendikaken ngeten, Pak. Benjang wonten dinten kiamat. Niku wonten manuk emprit ingkang pradul dan Gusti Allah. Ngeten. 5 kota tani abathan. Gusti kula nyuwun keadilan panjenengan. Kula niku manuk emprit sing dipateni. Gek mboten dipateni sebab napa? Wis kur dingsuto niku. Rene meneng kula niku damel napa nih. Lah itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi aktivitas kita ini jangan sampai aktivitas yang tidak ada manfaatnya. Opone kok itu sifatnya ngerusak. Ya. Nah, perbuatan itu yang tidak ada juknisnya enggak ada, Pak. Indonesia wow, dia ngiseng enek juknisnya loh, Pak. Lah gitu. Agama Islam niku lho, ada ngiseng lho, enek juknisnya. Iji aja madhep kiblat. Lah niku lek mlebu nganggo sikil kiwa, lek metu sikil tengen. Ya. Terus lek memegang kemaluan jangan pakai tangan kanan, pakai tangan kiri. Mesane mengke nganggo
tangan kanan gak enek wong potokan jenengan bar kowe salaman diambung. Padahal bar dikecewa ya mesane itu Pak. Karena bedhe ngalah barokah, oleh apa deh wong bar dikecewa. Lah niku. Terus kon ndonga itu kan juknis to Pak. Lah, iku juknis iku. Bare kon dilatih saurunge ndonga. Lah ngoten niku. Badhe tilem wudu dhisik, miring. Lah niku kan juknis itu. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan hak kepada kita untuk berkegiatan, tetapi Allah Subhanahu wa taala juga sudah menetapkan petunjuk teknis bagaimana kita berkegiatan. Pramila wonten hadis dipungendikaken min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Awake dhewe niki Pak pengen ngerti Islamnya awake dhewe apik apa ora. Itu gampang sakjane. Dalam waktu 24 jam itu, aktivitas kita itu antara sing manfaat karo ora iku endi ngoten mawon. Kalau kita bisa meninggalkan hal-hal yang tidak ada manfaatnya, nggak ada manfaatnya, oh berarti awake dhewe termasuk wong sing Islami wis toto. Tapi kok awake dhewe niki si urung iso memanage dengan baik, itu berarti urung toto Islami. Contoh ngeten Pak. Imam Ghazali niku natos ngejak awake dhewe mikir. Ngene Kang. Awakmu kuwi lek nek Gusti Allah dipari umur 60 tahun misalkan. Jadi lek sudah tahun sakniki pun 50 punjul berarti ya anu Pak Ghufron kudu ngati-ngati. Jadi wis cedhek harus 60 tahun. Lek sik 4 bulan sik rada adoh. Nah, kalau kamu diberi usia 60 tahun, sehari semalam 24 jam kamu tidur 8 jam. 8 jam. 8 jam niku berarti kan sepertiganya toh Pak. Sepertiga dari 24 jam. Kok jenengan istiqomah tilem bendino 8 jam sampai umur sudah tahun. Niku lek dikelompok nih berarti untuk tidur saja itu sudah 20 tahun. Yang 60 kan 20 toh Pak. Jadi awake dhewe kuwi ternyata turune tok 20 tahun. Lah, maka bagaimana tidur itu menjadi ibadah? Jangan sampai tidur itu enggak manfaat. Turu ibadah. Sebab lek ora dadi ibadah, awake dhewe kentekan 20 tahun untuk hal-hal yang tidak bermanfaat. Ibadah itu terus pundi lho. Ibadah mboten niku kalek niati lho, Pak. Niat itu kenapa dalam Islam menjadi hal yang utama? Innamal a'malu binniyah. Sebab untuk membedakan paweweh iki hadiah, opo iki sedekah, opo iki wakaf, opo iki suwab. Itu kan hanya karena niatnya. Lek kula maringi dateng Pak Ghufron. Karena Pak Ghufron punya jabatan. Dan niat saya adalah untuk mengaruhi Pak Ghufron dalam mengambil kebijakan, namanya suap. Masya kula muni ini Pak niki hadiah, parsel. Tapi kok sausi di parsel ini kemudian kebijakannya itu berubah, itu namanya suap. Masya tidak murni. Jadi nilainya akan berbeda-beda, nek sing 100%, nek sing 90% dan seterusnya. Kalau saya memberikan kepada Pak Ghufron ini niatnya menghormati, menyadia. Lek mergo ganjaran namanya sedekah. Kalau saya lepaskan hak milik saya untuk kepentingan umat secara umum dan sifatnya abadi namanya wakaf. Jadi tergantung dengan transaksinya, Pak. Status perbuatan itu menjadi seperti apa tergantung dengan transaksinya. Nah, di sini perlunya kita punya ilmu. Podo-podo turune lek jenengan badhe sarin duwe niat aku tak ndang turu engko bengi ben iso ndang tangi. Tinggi ibadah.
aku tak ndang turu awakku ben seger bar kuwi terus gawe dalam rangka golek apa itu golek maisah untuk menghidupi istri dan anak-anak. Itu jadi ibadah. Tapi lek kudu beleksek ngoten. Alah wis. Sungipi kelindian lah. Mungkin ora diniati kok. Itu. Jadi lek 20 tahun iki, Pak, awake dhewe gak tinggal muni, Pak. Entek 20 tahun. Karek patang iki akeh apa ora ngoten. Jadi Allah menciptakan kita untuk beraktivitas, Allah telah menetapkan petunjuk pelaksanaannya. Maka nanti pasti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai niku enek manuk emprit niku wadul ning Gusti Allah, pelaur Gusti Allah disuni tulung kapure dangu, datang si Suto apa sebabe kok mateni dheke tanpa tujuan yang jelas. Ya. Terus pemain semut ini ki yo dipikir dhisik pas saiki, Pak. Iki tak pateni apa tak kon ngalih. Lek sekirane iki kon ngalih iso ya jadi pateni. Kejaba kewan-kewan sing Kanjeng Nabi niku perintah kapurih mateni kaya ula, kaya kalajengking ngoten niku. Nah, sampai itu nyun sewu anak tokoh India Mahatma Gandhi niku karena sangke welase iku gak tau mangan daging. Gak tau mangan daging. Soale mangan daging iku berarti mateni iku sangke kebacut lek welas. Tapi ana wong sing luwih gragas ya ornone wong ngoten niku. Ana sing barang sing haram barang dipangan. Jadi awake dhewe napa niku kula sampai diwaturi lare kula ken garap sawah niku. Ya latihan lah. Maksud kula niku kersane bocah-bocah niku iso ngrasakne betapa bahwa kita makan itu prosesnya sangat panjang sekali. Jadi ben ngregani ning nikmate Gusti Allah niku lho, Pak. Terus wadul niki mrete kathah niku terus pundi. Ya repot awake dhewe. Lek ora diplinteng, lek mangan yo ora duwe duga. Jane karep kula niku tak jak MOU ngoten lho, Pak. Kesepakatan ngono lho. Ora apa-apa kaya mangan, asal aja kok entekne ngono. Karep kula ngoten. Lah mari yo ora patek dong lho kono. Ya wis ngene gusane. Aja sampai apa kuwi jenenge awake dhewe besok ditakoki renon Gusti Allah. Ya alhamdulillah. Saderenge panen jagung niki, saderenge panen sing terakhir niki kula takoki. Oleh pira panenane? Kalih sak, Pak. Alhamdulillah. Dadi sawah papan karo tengah kotak niku lho, Pak. Oleh kok rong sak. Lah liyane sedekah dateng mprit. Alhamdulillah. Arep nesu wis kadung dalil ora nesu ki. Babone ora pulih, Pak. Babone ora pulih. Opone, Pak? Batine padahal bocah niku nggarap balik kalau nukone sego piro entek pirang atus niku. Jenenge bocah pondok tandure 4 dino. Jadi rugi ajane niku. Tandure 4 dino bocah 15 sarapan niku jenenge bocah hobine mangan. Jadi kayak piro entek. Padahal niku lek ngerjakne niku sehari pun rampung. Ngene panen ngoten niku panen pirang-pirang dino. Dadi biaya operasional niku bengkak. Iku lek cara hitungan bati rugi ngoten, rugi kula niku. Tapi niat kula mboten golek bati, niat kula pembelajaran dateng lalare. Ngerti oleh arep mangan iki lho, kaya ngono rekasane. Lan awakmu aja sakarepmu dhewe wong tuwamu kula ngotenaken. Ingkang nomor 3 saking hadis niku nedahaken keadilanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi adil niku salah satu prinsip dalam agama.
Kuatah niku wonten Quran kalimat-kalimat ingkang berakar saking kata adil. Terus adil niku secara umum artosipun seimbang. Seimbang. Seimbang niku ngeten. Niku lek cara teori fisika Pak nggih. Terus lek kula niku golek bola. Terus ngisore kula bandoli watu. Mengke kula geret ing dhuwur ngeten niki. Kalau ini belum imbang, maka bandulnya akan bergerak-gerak. Jadi gerak itu adalah arus bolak-balik dari titik yang seimbang. Arus bolak-balik dari titik yang seimbang. Nanti kalau dia sudah imbang Pak, meneng Pak. Meneng. Jadi tidak berat ke kanan, tidak berat ke kiri, seimbang. Lek cara motor balance. Karena lek motor kok setire niki sik normal, ditokne ya lurus. Mboten baloh ngiri, mboten baloh kanan. Ini balan. Lek rada mbaloh ngiri utawa kanan niku dibalansingke. Balan. Adil itu balan, seimbang. Jadi kita ini dalam hidup dan berkehidupan ini dening Allah, dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajari untuk yang seimbang. Pun dalam nopo kemawon. Imbang Islam itu adalah agama yang imbang. Imbang apa? Imbang dalam akidah. Wong niku ning Gusti Allah dititahni. Terus diperintah kepada Allah, diperintah oleh Allah untuk menyembah kepada Allah. Tapi dalam prakteknya ada yang tidak seimbang. Enek sing gak ngakoni Gusti Allah babar pisan. Enek sing ngakoni tapi nggawe tambahan pangeran liyane namanya musyrik. Jadi ada yang terlalu ke kiri itu mulhid wong sing ateis, orang ngakoni eneke pangeran. Tapi enek sing ngakoni oke pangeran. Lah, Islam itu adil, tengah-tengah, ya ora ngono kuwi, ya ora ngono kae. Dalam hal akidah. Dalam amal juga seperti itu. Jadi awake dhewe niki diajari oleh Allah Subhanahu wa taala untuk imbang karena Allah sendiri juga menerapkan keadilan di dalam ngopeni titanipun Gusti Allah. Niki sing kaitan kalih kesimpulan ingkang dipun dawaken dening Imam Ibn Abi Jamroh terkait kali hadis niki. Nah, niki untuk melengkapi hadis niki Pak. Niki kan kaitan kali masalah niki beleh niki wow. Niki situasinya adalah situasi kita akan menghadapi Idul Kurban. Dengan tadi jam 09.00 nih. Kalau winginane niku kula aturaken terkait Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini, ada yang berbentuk tumbuh-tumbuhan, wonten sing berbentuk binatang, itu untuk kebutuhan manusia. Tetapi tidak semuanya bisa untuk dimakan. Jadi enek sing halal, enek sing haram. Nah, hadis-hadis yang lalu niku nerangni masalah kewan, ya, nerangni masalah kewan. Kewan ingkang halal dimakan dan kewan ingkang haram dimakan. Dados awake dhewe kudu ngerti endi kelompok kewan sing halal, endi kelompok hewan sing haram. Lah saniki kewan sing halal niku wonten ingkang kita mengkonsumsi itu tidak perlu dibeleh. Jadi awake dhewe niki
arep mangan niku ora dadak kudu dibeleh. Nggih menika kelompok binatang apa saja yang hidupnya hanya di air. Dadi lek enek kewan kok uripe niku ning banyon, dia tidak bisa hidup di darat. Jadi bukan termasuk amfibi. Jadi uduk kewan darat, uduk kewan banyu yo ning darat. Jadi betul-betul habitatnya itu adalah air. Maka untuk mengkonsumsi itu tidak perlu untuk dibeleh pun. Niku jumhur ulama dawaken kados mekaten. Kewan nopo kemawon, mbuh kuwi bentuke kaya asu, mbuh bentuke kaya babi, bentuke kaya menungso. Lah, pokoke lek pancen niku kewan, ke uripe ning banyon niku mboten perlu dibeleh. Lah, kewan yang perlu dibeleh niku kewan daratan. Kewan daratan. Jadi untuk mendapatkan bagaimana kita bisa mendapatkan binatang itu halal untuk dimakan, itu ada dua caranya. Pertama dengan diburu. Dan kemarin sudah diterangkan tentang pemburuan itu. Jadi kena pakai alat yang tajam ataupun pakai binatang yang terlatih. Bongsone asu yang terlatih. Jadi kalau awake dhewe niki berburu pakai anjing yang terlatih, kemudian dia menerkam mati, itu enggak apa-apa. Jadi itu sebagai pengganti dari penyembelihan. Atau dipanah atau kanggo tombak, terus mati. Niku enggak perlu dibeleh. Lek dibedil terus pundi kalau aturaken, bedil niku lek bedil manuk sing modele tumpul ngoten niku mboten sah. Lek mati niku dibedil sebab napa? Sebab mati niku tidak pakai senjata yang tajam. Itu karena tekanan yang kuat saja menyebabkan dia mati. Yes. Yang kedua dengan cara disembelih. Lah, kalau kita berbicara masalah penyembelihan ini Pak, yang pertama yang perlu kita perhatikan adalah yang menyembelih. Nah, jadi sing beleh. Enek kewan niku halal, bongsone pitik, bebek, mentok, doro. Halal, kewan ini termasuk jenis kewan yang halal. Tapi kok sing beleh niki wong sing nyebabne penyembelihane kuwi ora sah. Kewan iki dadine malih haram. Maka sebelum kita berbicara teknis penyembelihan, yang perlu kita perhatikan adalah yang menyembelih dulu. Wonten kitab Fiqhul Islam Madilatuhu karangan Dr. Wahbah Zuhaili niki dipun ngendikaken wonten piyantun ingkang ulama sepakat hasil penyembelihannya itu menyebabkan ora sah. Kok wong niku beleh, niku belehane mboten sah. Lek mboten sah, maka binatang itu walaupun jenis binatang yang halal niku matine padha karo mati ora dibeleh. Lek matine ora dibeleh, cara syarak niku jenenge bangkai. Bangkai niku najis, dadi pemau dimangan niku padha karo mangan batang. Lah, siapa itu? Adalah al-kafir, wong kafir. Wong kafir yang bukan ahlil kitab. Wong kafir yang bukan ahlul kitab. Ahlul kitab itu Nasrani dan Yahudi. Wong kafir sing udu ahlul kitab. Siapa mereka itu? Wong kafir tapi bukan ahlul kitab. Wong musyrik. Orang penyembah berhala, orang yang tidak beragama, al-mulhid. Jadi tidak mengakui Tuhan, ateis. Nah, jadi wong musyrik, orang penyembah berhala, orang yang tidak mengakui adanya Tuhan, itu kalau dia nyembelih Pak, masuk binatangnya itu halal itu mboten sah. Jadi kewan iku hukume malih kaya bangkai. Pramila Pak, wonten kitab niki dipun ngendikaken wa binaan alaihi tahrumul luhum al masturadah minal biladil wathaniyah
kalyapan awis suyuyah karusia wasin awillati la tadinu bidin samawi kal hindi. Awake dhewe niki lek tuku panganan kok bahane niku iwak. Apa niku sapi, napa niku pitik, kok niku barang impor, Pak. Niku jenengan tingali. Niku asline saka ndi? Lek dari negara-negara yang mayoritas penduduknya itu adalah orang yang tidak mengakui adanya Tuhan, ateis. Kan wonten negara ateis itu. Negara komunis itu, Pak. Ataupun dia itu adalah penyembah berhala. Atau beragama bukan agama samawi. Iku lek cara fikih Pak, haram, Pak. Walaupun mungkin saja orang berkilah, iku subhat mergane apa ora jelas halal harame. Tapi untuk makanan ini memang kita harus betul-betul hati-hati. Terus jenengan lek tumbas panganan iku jenengan tingali ini produk mana? Produk mana? Kalau ini adalah barang imporan, iku hindari impor dari negara-negara yang niku kriterianya. Dia termasuk yang tidak mengakui adanya Tuhan atau penyembah berhala ataupun agamanya adalah agama arzi. Nggih. Niki mboten sak kula sebut niki jenenge negara. Sebab niki ditayangin online niku. Dadi perkara niku mengke. Nah, lah terus ingkang sah itu yang bagaimana? Yang sah yang ulama itu sepakat adalah sing beleh niku al muslim al baligh al akil, orang yang Islam baligh berakal, laki-laki. Syukur-syukur wong niku wong sing gatekne babakan salat. Gatekne babakan salat. Dadi lek enek wong KTP-ne Islam tapi ora patek salat, kayak niki jagal. Lek enek liyane Pak, golek liyane ya Pak. Nah, lek enek liyane golek liyane. Sebab napa? Sebab niki badhe dipangan. Mesakne sing mangan iku mengke. Nah, ada kemudian yang ketiga itu yang dihilafkan oleh ulama. Yang dihilafkan oleh ulama itu termasuk adalah ahlul kitab. Oh, Nasrani ataupun Yahudi. Nasrani ataupun Yahudi. Tapi jumhur ulama mengatakan bahwa hasil penyembelihan ahlul kitab itu pada dasarnya adalah sah dan halal. Sah dan halal, ahlul kitab. Cuma siapa ahlul kitab itu? Iki lek cara mazhab Syafi'i iku sing paling ruwenik, Pak. Jadi ahli kitab sing beleh niku ahli kitab yang turun temurun sampai tekan dhuwur kuwi mbah-mbahane adalah wong sing memegang ajaran ahli kitab yang masih orsinil. Ya kan angel to golek ngoten niku. Dan ditakoki, bapakmu sapa, mbahmu sapa, buyutmu sapa ngoten. Jadi dia itu adalah anak turun ahlul kitab yang memegang ajaran Taurat dan Injil yang masih sinil. Jadi zaman Kanjeng Nabi niku anyar-anyaran mendapat wahyu, beliau diajak oleh istrinya, oleh Khadijah untuk konsultasi kepada Waraqah bin Naufal. Itu orang Nasrani. Tapi orang Nasrani yang orsinil, artinya yang berpegang kepada kitab Injil yang masih asli. Lah, lek cara mazhab Syafi'i adalah yang seperti ini. Lah golek sing ngene angel to, Pak. Mosok awake dhewe arep takok, mbahmu sapa jenenge? Kuwi dhisik asline agamane apa? Iku Nasrani anyaran apa kawaan? Iki turunan saka mbae yo. Terus mbae sapa jenenge? Kangelan to. Ini yang paling sulit mazhab Syafi'i ini. Nah, sing paling napa niku? Sing paling gampang niku adalah mazhab Maliki ataupun mazhab Hanafi. Jadi asalkan iku
Ahlul Kitab, Nasrani, Yahudi itu sudah boleh. Tidak boleh. Hanya saja niki dipun ngendikan ngoten mriki niki, kalau kita ini makan makanan yang disembelih oleh mereka atau diolah oleh mereka, pada dasarnya adalah sah, halal. Tapi kalau penyembelihan itu untuk kegiatan-kegiatan ubudiyah mereka, lek awake dhewe kuwi nimbrung mangan, itu berarti kita kontribusi propaganda ajaran mereka, iku lek cara fikih Syafi'iyah lan fikih Malikiyah enake didoi. Hukumnya makruh. Tidak sampai haram, hukumnya makruh. Jadi kan selalu ditanyakan, Pak, lek pas wayah hari raya mereka kemudian kita ikut makan itu bagaimana? Kalau dari sisi makannya itu enggak apa-apa, Pak. Enggak apa-apa. Tapi kalau kemudian kita nimbrung itu berarti ya kita memperbesar kegiatan mereka. Kan satu kegiatan itu kadang-kadang butuh pengakuan dengan cara bagaimana? Melibatkan banyak orang. Jadi saya rame itu saya oleh dukungan. Kalau kemudian kita ikut-ikutan itu semakin membesarkan ya, kegiatan mereka, iku lek cara mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, iku awake dhewe apike ora usah melok. Walaupun dari sisi makanan itu sendiri itu adalah halal. Ada semangke jenengan arep Natalan bareng ngoten nika ora usah takok-takokne. Ya, kalau dari sisi makanannya enggak apa-apa. Tapi kalau aspek-aspek yang lain, ya, aspek-aspek yang lain. Jadi lek barang sing mungkar niku Pak ya. Itu paling tidak awake dhewe niki kan ingkar dengan hati kita. Ojo sampai awake dhewe nimbrung, lek awake dhewe nimbrung itu berarti awake dhewe ngiyani barang sing ora bener kuwi awake dhewe katut malih ora bener. Jadi tadi yang pertama kita harus melihat. Nah, nyun sewu Pak samangke niki ya karena memang ekonomi itu ekonomi kapitalis. Jadi mana yang punya modal besar itu ya yang bisa berkuasa, yang bisa menentukan. Ning Ponorogo niku kan sane kathah restu-restu to Pak. Ya wedi kudu ngati-ngati kuwi walaupun sing ngladeni yo bolone awake dhewe tapi juragane kan ya bangsane kono. Jadi kalau kita membeli itu ya dipilih yang paling aman untuk kita. Kemudian yang kedua adalah niku lek wis kita tahu siapa yang menyembelih, yang kedua adalah ketika menyembelih. Nah, niki Pak sing perlu dipun gatosaken. Nalika mbelih niku Pak. Itu kalau kita melihat anatomi leher binatang itu ada beberapa saluran. Yang terpenting agar sah itu adalah dua, Pak. Yang pertama adalah saluran makan, dua saluran nafas. Saluran makan itu namanya hulkum, saluran nafas namanya mari. Barang loro ini kudu tugel, Pak. Kudu pedot. Kalau saluran nafas itu letaknya di belakangnya saluran makan, dadi rada mburi. Dadi lek awake dhewe pengen ngerti iki sah apa ora, barang loro niki didelok mawon, tugel apa ora. Lek loro ini tugel berarti sah. Jadi ada saluran makan, wonten saluran nafas, ada lagi nanti urat nadi. Nggon mlakune getih. Nggon mlakune getih niku lek pedhot luwih apik, pomo ora pedhot gak apa-apa. Sing penting saluran makan, saluran nafas kali niki. Mbuh niku pitik, mbuh niku bangsane sapi wedhus kebu. Sami niku ada dua saluran itu tadi. Sing penting niku pedhot.
Nah niku sing perlu dipun dipun gatosaken. Aja sampai awake dhewe ningali niku terus ragu-ragu. Kalau wingi Pak Imam niku tanggal dateng kula. Enek wong ngarani beleh pitik kemanien. Nah terus Pak jenengan, Pak. Kemanien niku kan kewan niku lek sing jenis jantan itu kan punya gulu menjing, Pak. Ya. Wonten gulu menjinge. Itu dalam anatomi itu ada ya, yang disebut dengan laring gitu, laring. Jadi di atas laring itu, di sini ini tempatnya pita suara, kemudian di atasnya mendel niki. Lah, ini adalah batas ujung, Pak. Batas ujung saluran pernafasan dan saluran makan. Jadi sak dhuwure niki wis bukan ini. Mulane lek mbleh pitik niku terus dibethot ilate. Khawatir engko lek gak dibethot mendelep ngeten niki sing diketok bukan saluran nafas, bukan saluran makan. Lek matine mati, Pak. Tapi kalau yang putus itu bukan saluran makan, saluran nafas itu tidak sah. Lah ini sing kedah dipun gatosaken. Lek sing diketok ni pas gulu menjinge, ya, pas gulu menjing pas tengah-tengah niku dipun tingali. Niki mengke bagian saluran ini mendelep napa munggah. Lek ternyata munggah niku berarti sah. Lek mendelep ning ngisor berarti mboten sah. Mula sing paling aman sak ngisore gulu menjing. Niku mesti sing dipedhot saluran nafas ataupun saluran makan. Saluran nafas dan saluran makan. Niki sing perlu dipun gatosaken. Nah, itu terkait dengan teknis. Enek pertanyaan, pomo wong napa niku mbeleh pitik sangke landepe ki ora patek fokus akhirnya tugel. Tugel. Niku hukumnya makro. Jadi apapun kegiatan penyembelihan, Pak, niku sing sajake nglarakne kewan iku makruh, Pak. Mbuh niku cara lek nglibakne. Kan wonten jagal niku orang patek pinter. Dadi glewebok ngoten. Badhe ngoten ora pener guwet, mandhe sengeret buntut enek. Niku mulai sampai pedhot. Niku iso ndadekne ora sae kewan sing arep dadi korban. Badhe ngoten terus mulai diponcang sikile. Kayak glogor, diitek wong akeh. Masalah. Jadi mula soro niku termasuk dimekrohne. Termasuk dimekrohne. Tapi ada orang itu, saya pernah melihat teng mriki nggih atos. Jadi namung tiang kali, Pak. Nggih atos teng YouTube wonten niku, dicencang, digeret alon, jerum mak glibek, wis ngoten. Engko diisi-isi ndase ngoten niku seh langsung sret tugel. Aku sing paling saya ngoten niku. Nek sampai tugel tel niku hukumnya makro. Lah, pertanyaan berikutnya, lek napa nugel saka cengel pripun? Lek jenengan ningali mak teng YouTube niku, carane wong barat teng pabrik-pabrik niku lho, tidak pakai manusia atau alat. Bahkan wonten niku mbuh tenan mbuh ora, ate niku hoax ataupun itu real, tapi kan ada itu. Jadi sapi gak dibeleh, Pak, langsung kayak ini gilingan, giling, ya remek ya mati, tapi gak dibeleh. Ana kudu ngati-ngati. Ana wonten nyun sewu, wonten ulama sing dawuh, panganan iki padha-padha iki saka Amerika apa saka Cina, iku pilih saka Amerika. Lek Amerika sing duwe agama. Kan masih ahli kitab to, Pak. Dadi orang itu kalau beragama, Pak, iku sing duwe rasa welas. Tapi lek wis ora duwe agama, Pak. Sing penting batian ngoten to. Dia enggak berorientasi keselamatan, dia enggak berorientasi kasih sayang, tidak. Yang penting ibadi. Jadi orang komunis seperti itu prinsipnya.
Dadi padha-padha iku alunge sik Amerika timbang Cina. Tapi HP-ne kabeh Cina. Dadi awake dhewe iki wis nyugini wong Cina, sampai akeh disake Cina. Pinter memalsukan sesuatu yang asli itu pinter. Jadi niku lek saka nginggil dos pundi niku kita ngati-ngati jawabane. Jadi kira-kira kewan iki ya matine iki nalika putuse gorokan tempat masuknya nafas dan makanan itu atau sejak kena cengel ini mati. Ya itu begini loh Pak. Datus ini orang akan dijawab sah atau enggak sah. Jadi mungkin non Pak. Jadi karena pukulan dari atas tek nanti, kan iso langsung mati. Dikhawatirkan itu kalau dia mati duluan lagi kemudian dibelah. Lain itu. Kalau itu kemungkinan matinya itu karena tekanan benda tumpul dari atas pas cengele mati dhisik lho berarti gak sah iku. Mula sing paling aman memang belah itu saka ngisor. Niku. Niku sing perlu dipun gatosaken. Nah, terus kadang wonten tiyang niku sembrono, boleh ngeten niku terus gladine ucul. Kan ngoten. Lek terus gladine ucul kuwi, iku terus piye? Padahal sapine kedung gawedi. Rego 30 juta. Golek batang kan eman-eman to, Pak. Nah lek golek jagal sing profesional tenan, aja iso-isonan. Apa deh sing dibelah sapi. Teng jero wadah ta wong diselintak mencelat. Gitu. Sapine ngamuk, ucul, nggih. Enak sing wis reno-reno, ya reno-reno. Nah, wonten kitab niki dipun ngendikaken, Pak. Dadi lek ucul kok segera kemudian dia mengambil nilai niku sing mboten oleh. Mergo napa? Mergo kalau belum sampai putus, lek pun putus ucul mboten napa-napa, Pak. Rasa dibaleni neh. Lek urung putus. Jadi sing putus misalkan masih satu gorokan tempat keluar masuknya makanan, nafasnya belum putus. Kayak gladine iku ucul. Nah, ini ki mengke lek ora ndang, itu khawatir kalau mati niki orang mergo dibelah yang kedua, tapi mergo wis kentekan getih mati gitu loh. Jadi lek ucul langsung saja nggak apa-apa, fauron istilahnya. Jadi wong ada jeda itu ada yang dimaafkan Pak. Asalkan itu tidak dikatakan lama. Lama urusan belah niku mboten padha kalih lama urusan ngenteni wong teko. Niku sami kalih ijab qabul. Ijab qabul itu harus nyambung. Kalau gak nyambung bagaimana? Kalau itu tidak kategori lama dalam urusan ijab qabul ya gak apa-apa. Nang kadang-kadang saya ingin redeki niku terus mluworok malana ya. Kobil tuni, karena kobil tuni hane mluworok niku, mantene sing lanang niku. Sangko ora fokus niku. Ndang keblek nyauri, mboten napa-napa. Lek sing suwe lho gak oleh niku. Padha kali masalah niki, lek jeblok kok suwe niku ya awake kan iso ngira-ngira to. Diarani suwe, diarani langsung urusan babakan beleh niki kan awake iso ngira-ngira niku. Lah niku perkawis-perkawis ingkang kedah dipun gatosaken. Nah, terus mengke babakan kurban iki Pak ingkang sering dipun tangketaken niku kulite piye, ngedol piye ngene Pak. Jane pentau niku yang sing takok dijawab ya. Tapi niku sing krungu niku utuk sing takok dhisik. Dadi lek nek wong 10 iki takok, sitoke gak krungu, sok taun ngarep genten sitok sing takok. Dados ngeten, kurban niku benten kalih lintu-lintunipun, wonten persyaratanipun. Lah prayoginipun tiyang nulek udhiyah Pak kurban niku, daging niku mengke ditum dadi 3.
Siji, sing kurban niku ya melok omangan, asal ora njoko oke. Ojo sampai Pak jenengan kurban wedhus kuru njaluk sampil kanan kiri. Iki kurban apa? Kurban perasaan nih. Kur titip belah netok. Aku sampil kanan kiri ya karo ndase pisan. Lah sing kok kene apaan nih kayak kuru. Jadi memang sesuatu yang telah dilepas untuk ibadah itu jangan sampai kita ambil lagi, Pak. Kecuali yang agama memperbolehkan untuk mengambil kembali. Jadi awake dhewe lek sedekah nih, Pak. Aja sampai terus awake dhewe njukukne. Itu lek jenengan iku ndayo nggone wong, nggawa gawan, kok terus mengke ning sing di omah disuguhne, apike Pak, aja dicukuk, Pak. Disuguhne jangan entekne dhewe yo sing di omah. Masyaallah iki dia mengreni ngate iki nyapa, ngalih mangan apa? Nggawa oleh-oleh. Gawone sate 20, dek entek 15. Subhanallah. Jadi yang sudah kita sedekahkan, Pak, itu jangan sampai kita ambil lagi. Kecuali yang memang Allah dan Rasul merintahkan. Contohnya apa? Korban, Pak. Korban ini kan sugane Gusti Allah. Mula sing korban ya kon melok mangan. Jadi ganjarane iku ora sedekah, ganjarane mbeleh niku lho, Pak. Mbeleh niku lho, Pak. Jadi kalau misalkan itu ekstrimnya itu dimakan semua, enek ulama sing ngendikane ora apa-apa. Apa sing oleh ganjaran oleh. Ganjarane iku niat karo mbeleh niku. Kula nalika mbeleh niku wong sing kurban kon nyekseni. Sebab apa? Setiap tetesan darah itu menjadi ampunan untuk dirinya. Jadi nyekseni kurbane niku, Pak. Itu pahalanya besar sekali. Lek jenengan iso mbleh dhewe luwih apik jenengan mbleh dhewe, lek ora iso diwakilkan kepada tukang jagal, tapi jenengan nyekseni penyembelihan. Itu karena ibadah. Nah, nih, jadi yang sudah kita lepas untuk ibadah jangan sampai kita mengambil kecuali agama memerintahkan. Contohnya adalah kurban. Fakulu minha. Mongko mangano sira kabeh minha saking kurban. Makan, tapi juga oke. Lah terus oke dithike piye? Ya ningali mawon Kanjeng Nabi terus pundi? Kanjeng Nabi niku balik kurban. Atas kurban 100 niku beliau hanya mengambil apa itu? Hati ini. Tabarukan mergo suguhane wong ning surga itu adalah hati. Nah, hati aja sampile, Pak. Atine pokoke ya tabarukan, niatnya tabarukan, Pak, tabarukan. Siji melok mangan. Loro disedekahke mentah. Ini, Pak, mentah penting, Pak, kepada fakir miskin, mentah. Jadi kalau kita sedekah kepada fakir miskin matang itu enggak sah. Enggak sah. Jadi umpama wong fakir 10 niku jenengan masak napa sing enak jenengan kekne niku tidak sah itu, sedekahnya enggak sah. Jadi jangan sampai kemudian kita memodifikasi agama tanpa kita tahu hukumnya. Kalau wau Dewi miringan berita, Pak, ada beberapa orang itu sing wah saja wongnya modern. Saat ini kan ando, Pak, betah apa itu terobosan. Jadi kelompok kami ini, Pak, ini diolah matang, nanti kita sebarkan berapa? Salah, Pak, itu, Pak. Kok salah? Nabi enggak ulangnya ngotot niku. Ini urusan ibadah, Pak. Ibadah itu enggak boleh kemudian kita modifikasi, enggak bisa, Pak. Lah sayangnya justru yang mengadakan kelompok ini adalah kelompok-kelompok yang sering mengklaim sebagai yang paling sunnah. Itulah. Ternyata kok ngono iki ulama piye kok menengahi. Jadi kepada fakir itu harus mentah. Sebab apa? Niatnya itu adalah memberikan hak milik kepada fakir. Jadi kalau fakir itu menerima mentah, Pak, sak sire sing nampa. Mbuh dipangan, mbuh diklumik didol, gak apa-apa, Pak.
Jadi lek wonten tiyang fakir niku ning kene njaluk niku njaluk pun dipaido. Secara fikih benar Pak itu Pak. Lah keng nglumpukne daging sampai sak kental didol ya ben gak apa-apa. Itu boleh Pak. Kenapa? Karena daging kurban itu untuk orang fakir adalah tamlik, memberi hak milik. Lah lek engko mateng lho, kan dia malah nggak bisa berbuat apa-apa, Pak. Ya, porsi yang paling banyak adalah kepada fakir miskin. Kemudian yang ketiga, dihadiahkan kepada orang yang berkecukupan. Nah niki Pak. Wong sugih atau jenengan ngeten niki Pak, kan wong sugih jenengan niki. Nah, niku hadiah, bukan sedekah Pak, penghormatan datang panjenengan. Kenapa orang kaya kok boleh untuk menerima? Ingat bahwa korban ini adalah jamuan pestane Gusti Allah kepada orang-orang Muslim. Jadi korban nggak boleh diberikan kepada non Muslim, nggak boleh Pak. Atas nama kemanusiaan nggak boleh, aturannya pancen ngeten iki. Lah kalau kepada orang kaya hadiah, orang kaya itu tidak boleh memperlakukan pemberian itu seperti orang fakir. Orang oleh terus dikelompok didol nggak boleh. Nggak boleh. Oleh kur dipangan utawa engko disuguhne neh neng wong liya. Niki. Lah karena korban itu sudah melepaskan hak milik niku Pak. Mulane ora oleh terus didol. Yang korban itu loh Pak. Yang korban itu tidak boleh menjual apapun binatang yang sudah disembelih. Lek wis dibeleh iku wis utuh dadi hak milike. Itu Pak rahasianya. Nyapa kok ora oleh adol kulit? Yang korban loh. Lah itu hak milikmu loh. Wis kok beleh krana Gusti salah loh. Kowe berarti kowe iki ngedol wong liya. Gak boleh. Apakah itu kulitnya tinggi ngopai wong sing beleh utawa daginge jenengan sate utawa nu tracake jenengan sate mboten oleh. Wong sing kurban iku ora oleh ngedol bagian dari binatang yang dikurbankan itu. Lek niku panitia dos pundi? Enek pertanyaan ngoten niku. Sing adol panitia dos pundi ngeten, Pak? Panitia itu di satu sisi adalah penerima kuasa, Pak. Jadi kula kurban sapi, ora iso mbeleh dhewe, ora iso ngedom dhewe. Saya kuasakan kepada kelompok orang. Pak, iki aku njaluk tulung awakmu, iki kurbanku belehen terus dumen. Kalau dia itu adalah penerima kuasa, maka hukumnya seperti orang yang kurban. Kalau yang menjual itu atas nama panitia, nggak boleh Pak. Karena dia itu penerima kuasa, hukumnya seperti orang yang kurban. Kalau dia menerima, kalau dia menjual itu adalah atas nama pribadi, kan di satu sisi dia panitia, satu sisi adalah dia masyarakat. Wes, iki ngene ya awakmu Sutono yo dadak paru kita bagi sak kilo. Kowe mau tak kei sak kilo karo kulit piye? Ya ora apa-apa. Si Noyo niku oleh bagian setengah kilo karo kulit. Si Noyo menjual kulit enggak apa-apa. Kaya dene wong fakir niku nampa terus didol. Sing ngedol niku kudu wong fakir, Pak. Lek jenengan kok nampa kulit jenengan dol, jenengan akhirat ditakoki. Kowe adol kulit korban apa wis kekurangan duit kowe? Apa ora iso golek duit saka dalan liyane? Pripun mengke jenengan kira ora jawab karo manuk umprit dek mang. Kalau diplinteng Gusti mati, jangan takok ini kok alasan apa kalau diplinteng? Ya orang rusuh apa kur tinggi dolanan. Nah niku lho Pak, sing perlu dipun gatosaken. Nah, lek ngedum mateng ya niku kalau itu kepada orang-orang yang berkecukupan tidak apa-apa. Tapi kalau itu diberikan kepada fakir sebagai haknya ya enggak boleh. Maka saya beri solusi ngeten. Ini loh Pak, ben amprih amane. Itu ya kaitan dengan hukum.
panitia kuwi kan biasane ya disegoto. Gitu Pak nggih. Dikene gule, dikene apa ngoten niku ya daging ya saka kurban niku. Lah terus daging sing dinggo gule iki statusnya dagingnya sapa kan ngoten. Iku kudu digenahne. Bisa saja itu ngene, iki aku sing kurban, aku bagiono tepong. Engko tepong iku bagianku, tak masake tak nggih nyegot awakmu. Mboten napa-napa. Jadi adalah milik saya. Atau panitia itu diberi sak kilo, engko terus urunan saon. Dikelompokne, itu bagiane dhek terus diolah. Jadi harus jelas Pak statusnya ini. Iki olahan statusnya daging sokonti. Jadi jangan sampai sesuatu yang tidak jelas ini hak miliknya kemudian kita ikut-ikut makan. Ila akhirih, Allah alam bisawab. Sallallahu rabbuna ala nuru bin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuru bin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuru bin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya ngendangi nggih.